kita. Nah, kono sing ireng ngene kok putih kabeh pisan. Nah, ngelaki wis. Rasa sampean potong ngono. Tak potong mana? Ngarepe lho ponine. Potong ngono kuwi arek wong sing awake dempal niku ati ya. Sing awake padhet ngono potong ngono ati. Durung ngono gak pantes. Kan ku sakit. Wabah. Kan? Ya anu lho Facebook karo nang YouTube kok. Nek akeh view-ne kan oleh duwe. Karo.